kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidane au yunassirane au yumajjisane. Kabeh anak Adam kuwi dilairke kanthi nggawa fitrah kang resik. Banjur fitrah mau dirusak marang wong tuane loro, marang lingkungane. Sinten ingkang rusak? Piyantun sepuhipun kalih, lingkunganipun. Sehingga fitrahipun geser dados Yahudi, Nasrani, Majusi. Nah, kita dipun ciptakaken dening Allah, awal kita lahir ing alam donya niku pun disarengi fitrah ingkang resik. Nah, fitrah ingkang resik niki kedah kita jagi ngantos tumekaning pati. Menika kados ingkang dipun ngendikake dening Allah, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Menika sejatosipun perintah supados kita jagi fitrah kita ngantos tumekaning pati. Terus kita lahir di alam dunia fitrah resik, kita sowan marang Allah nggih napa fitrah kedah resik. Lan naming ajaran agama Islam ingkang saged jagi fitrahipun manungsa. Boten wonten sanesipun. Lajeng nomor sekawan Islam menika agama ilmu. Islam agama ilmu. Boten wonten agama ingkang gatosaken babakan ilmu kejawi naming agama Islam. Bila menika nuwun sewu tiang-tiang ingkang agamane sanese Islam niku samsaya alim, samsaya dhuwur ilmune, samsaya napa jeru anggonipun gali agamane, samsaya ragu. Samsaya tambah ora marem karo agamane. Akhirnya pados kebenaran yang sejati ngantos Allah bikak manahipun nampi ajaran agama Islam. Mila umume tiang ingkang nggih agamane sanese Islam lajeng ngrasuk agama Islam, mlebet ajaran Islam niku biasanya mergo proses sinau.